Bojoku wangi, ora tau adus, tetep wangi. Wong jenenge wangi. Sosokan nyanget dasar lanang. Mbok ya ora pasang rai kereng. Ayumu ilang lho. Mbok, apa to? Ana. Mbok tangi adus dandan, ora mung angrem wae. Kene angrem. Angrem idokmu. Mbok sing halus to. Lu, aku dadi obat munyuk, obat nyamuk. Aku ning kono, aku mung ning kene mung tok kon delok. Walah, lang. Wah, nganti lali aku nek ngundang sing munyuk kali urang. Wah, sorry ya, Nyuk. Oh, ya wis ora apa-apa. Lah aku kon apa? Aku njaluk tulung karo kowe, Nyuk. Njaluk tulung piye? Ngene, Nyuk. Aku titip ndokku. Ya iki calon anakku. Jaganen supaya ora dimangsa kewan galak. Mong kowe sing tak percaya, Nyuk. Walah, yo lah. Arep abot tetep bakal tak jaga ndok iki. Iki yo tak anggap kaya anakku dhewe. Aku ro bojoku arep golek pangan karo gawe susu anyar. Sik yo, Nyuk.
ana ula sapa-sapa ngubet-ngubet mangan mangsa umuk sisi umuk wisa kuwi sapa aku kancane Elang oh goleki Elang iya Elang lagi lunga lah napa golek Elang aku mau dilik jare bojone ngendhok iya iki meh netes oh iya nyuk nah iki aku nggawa oleh-oleh nggo kowe nyuk lho apa kuwi iki banyu sing marai seger golek godhong gek copo ombenen Sopo iki sing wani nolong ndokku kuanen anakku ilang anakku ilang Cel tulungi Cel munyok ya semaput sik digelar digulung larah-larahe piye kok iso ilang dadi ngene ndokku mau tak titipke munyok tak kon jaga munyok malah tepar kaya wong pedhot sik tak telusurane wah iki jelas kelakuane kewan sisik munyuk diracun semaput jelas iki sih ula-ula dawa iki mumpung durung adoh ayo doyak kowe mabur munyuk mengko wae le gugah saiki ayo gek doyak mesatu mabur ira lang Jawa sesambar maneng gari kelakang wasolir kuntun mabur dur ing dirgantara sesangare sewu karutomamu mire sopra satu ono kala elang lirka ruto
Lata mabur tuh pencok mancan kuwen moto loro kakak saiki dhewe iso mangan enak iki ana ndok 5 dibagi adil aku 3 kowe 2 enak tenan iki aku dhewe wareg elang ben kesiksa salahe sok dadi pemimpin ayo dipecah ndoke matur nuwun Jen ndokku wis ketemu wis selamat kabeh iya padha-padha yo lan isaku krewangi kanca mung ngene iki munyuk digugah Nyuk, tangi nyuk. Nek pedhot aja suwe-suwe, tangi yo. Nyuk, kowe ora salah, ning yo ora bener. Esuk meneh nek ana sing ora kenal, rasah ditampa nyuk. Iya, aku salah.
Mergo aku ya diracun. Aku njaluk ngapura ya Elang. Iya, ora apa-apa. Sing genah ndokku selamat kabeh. Kula dimula nek dadi wong tuwa aja banget le ninggal. Kuwi tanggung jawabmu. Dadi yo elang sing kuat. Dadi yo elang sing sembada. Kita menyebut yang paling meriah untuk kapan dirasa sika. Sudah. Tadi ceritanya tentang apa, adik-adik? Tentang apa, adik-adik? Elang Jawa. Nah, elang Jawanya kenapa?